Berkatur lalu kalian gehen sekar bayang sineng guyung I Romix audio sound system audio yang tak asing lagi suaranya yang begitu menggelegar yang dari Lalung Karang Anyar Tenteram diabadikan langsung juga live streaming bersama Putra Irama Video Shooting Pak Dalang sekitar lega rumit mungkin kasih bulan berkah konco sekolah biar nyepelek ya aku yo dalang di rumah sama bu zaman semono gue ke urung tetapang pak sing ngomong sinten Pak Jumadi kelahiran pinten aku geger matur dhewe cerita dhewe geger Jepang iki wis melu perang yo nduk Muryani kang hamiak semeni sosono kadir yo pertama kanca-kanca Karang Taruna. Wah, ya ini wis ngedalaken dalan. Nggih. Alhamdulillah. Terginas, terampil mergo budidayane arep memajukan masyarakat. Ya. Nggih. Diaturke salam rumiyin monggo. Nggih, menika saderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken lajeng dalu dumateng sedaya para rawuh. Nggih. Menika kadang pisan nggih. Kadang pisan lawas. Oh, lawas. Saking rata pelampang. Nggih. Nggih, kabeh pangarsane Ki Dalang Kondang Bapak Jumadi. Nggih, kalian kanca kampus kula Mas Joko. Mas Haji sing sakake. Gayane kuliah aku mbiyen yo UGM. Ora kok pamer iki ora. Gajah Mada. Oh iya kena. Kono jiku hukum. Sampeyan juga apa? Karma. Lo sayangnya karmanya ra ilang-ilang. Aku ngantik juda kok. Mangga suka panggil pur penantaikan di bakar sosono para tamu kata ben suku hang rabi dahlan. Mangga penantaikan kan dia lah gambar rumiin. Mangga pun bawa ni rumiin. Mas Jepang menapa Pak Dis. Sekitar yang lega rumiin mangga pun rabi bapa. Iki kandeng kita langgondang kata ben suku hang rabi dahlan. Bawa ni ganti atur ke kanti sing mat-matang. Yo, sing bener-bener menjiwai. Iki yo ora kalah tuwa. Nanti mau cai. Lan delik nek ana ra mudeng. Nika, nggih, mangga. Nyuwun Slendro. Oh, Slendro. Eh. Nadyan aku curhat Nadyan aku Nadyan aku kuwi kok terus Nadyan aku tuwek banget ora apa-apa ngono mendi ya apa lagi ya Nora lali meringlah bohmu wek manu isik mengungkum ya lo nalon oh jom darah aku nek di ipan ini mau ayo podo isik gede ini ya kumlet dangeng netro tom-tomen tom-tomen laku meledang neng padahal kaya ngerti demit ya teman-teman bang jika kaya kaya ngono ngawur tiwas ang lam lamin
Iya alhamdulillah. Pak Desa Imin ki padha karo Girong Campursari tertua. Yo ki alhamdulillah wis manembah karo sing kuwasa. Yo salat yo nindakke salat, ngibadah yo ki wis tertib pokoke. Alhamdulillah. Oh, wis muga-muga sampean yo husnul khotimah ya, Dik. Amin. Nggih. Sumben lho, sumben ora saiki kok kesusu wae ngopo iki ya. Suwe suwe yen digagas gawe kalon. Duh, rubah posisi. Nah, menika kanca-kanca Karang Taruna nggih sami makarya kajenge Radi Wiyar, ya. Lakon katur kunci pertama. Tondo moto, tondo tali ning katresnan. Muga-muga diiling-iling yo katur kunjuk temanten sekalian. Monggo. Senatian Oh,
sing kendang luar biasa. Nang tanggane luar biasa. Nang gone tanggane dhewe. Itu gone bapake. Dadi niki mau diweling. Heeh. Engko nek kendangmu nganti ora genah aku nesu. Di sini-sini jare. Ya ditunggoni karo pemuden sepuh ki dalang gondang barang iki, Mang. Nggih. Dipan. Nggih. Sekolah sing pinter ya, Dik. Sekolah mbahmu kuwi. Bolos ae, pinter piye bolos iki. Sekolah mbahmu kuwi piye? Lah piye to? Pilih melu Mas Tokek kok. Sekolah apa sobat iki? Aja yang-yangan sik ya. Sekolah sing pinter. Ngenteni iki. Kok ngenteni piye lho? Gune dedek baena. Wo. Lah mau rayan rupake iki awan mau iki. Wah, aku ya butuh kok. Iki canom ngono ya. Cek ngeyel bae bocah iki. Ya. Sekolah kok sik anu. Mangga. Tak simpen Allah. Iya. Dene iki ya wis setel pancen iki bapak karo anak sanggere sing ndang pinter yo. Ngene ya, pake to. Nggih, sampun diajeng Muryani kados pertama sing kepanipun ingkang suka pun atreken njebaken sasana wonten ing dalan kelenggehan. Nggih, mbok pilih kepareng ingkang kinurmatan Ki Dalang Gondang Bapa Jiwadi. Setunggal berkah mugi-mugi kanca-kanca sekar mayang saged nguri-uri kabudayan Jawi. Nggih, jumbuh kalian pangangan kan panjenengan Ki Jiwadi kepareng suka. Atur Bang Libur Bantar Sekar Payang. Mas, masake sing nyuting.